Lingsir wengi tan kendhat bebaya memala tan kinaya ngapa bebentu pepeteng tan kena ginira. Bang bang wetan bang bang wetan bang bang wetan semburato semburato semburato. Yang pertama dan yang terutama, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk keluarga besar Eyang Harjo Semito. Matur sembah nuwun. Yes, alhamdulillah intine awake dhewe matur nuwun karo keluarga besar Eyang Harjo Semito lan uga ngaturake wilujeng Natal dan tahun baru, semoga Tuhan selalu memberkati. Nah, ngene Nduk, awake dhewe ngaturake lelagon religi mumpung Mbak Elisa Yono, Genduk Birgita Yono. Iki awake dhewe atur pakurmatan marang Bu Sri Sagotrah ngaturake ya kuwi lagu religi Hidup Ini Adalah Kesempatan. Wis digarap gamelan, wis nate tak sowanake ning gereja Laladan Mojowarno Jombang kono kok. Yen ngono coba diaturake bareng karo kanca-kanca karawitan Madangkara ya, Mak. Wabil khusus dumateng Bu Sri Pak Andreas sak kulawarga, mugi-mugi saged dados pencerahan tumrapipun penggalihipun. Ya, monggo, Cok. Hidup ini adalah kesempatan. Dados. Kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan Ku beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Alhamdulillah, terima kasih Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Ya, dengan lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan, semoga kita semua diberkati Tuhan dan di tahun baru kita mendapatkan hidup yang cemerlang serta gemilang ya, Mak. Muga Pangeran ngijabahi. Ya. Digarap cara lagu gereja kaya ngene kok ya iso gamelan. Iso wae, Nduk. Cara Islam ya iso, gereja ya iso, Hindu, Buddha ya iso. Wong gamelan iki nggih nabi wong mendem iso kok, Nduk. Iya ning eman-eman gamelane. Eman-eman gamelane iki bener. Iya. Terima kasih, mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Saiki wayangane lan nanjakake bintang tamune. Sapa? Pak Haji Gareng Semarang. Wah, Pak Sumar Bagio. Yo dipethuk nganggo dayoe teko. Monggo, Cok. Dados. Tinggal kapakno kosong. Apalan jatah kawe isin lah ake golek salin. Bila Sugeng dalu Raka Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Yoyo. Manut informasi ingkang kula tampi, jenengan malah wis marambah makaping-kaping dipun timbali wonten keluarga besar Eyang Harjo Semito. Nggih, niki wau kula pun disebawa kalian Bu Sri terus maknyeng ngoten, wah kelingan wis tau sowan mriki. Ping pira? Wah, kula angger duwite pun entek lali, Mas. Ora urus kaya ngono kuwi. Ampun dieling-eling, mengke ndak mboten ditimbali melih. Oh ngaten Dadi nggih. Teng mriki niku tetep fresh, baru anyar lagi. Nah, ngaten nggih. Wong mlaku mriki mon kula pun mboten kelingan, aja dikandhani kali kanca kula. Pun tau mriki, Pak. Oh ya, ya disyukuri le, berarti iki tanduk tegese nyambut gaweku ketrima rikala biyen. Alhamdulillah nggih. Nggih. Wong pancen nyatanipun Bu Sri sak keluarga menika anggenipun tresna kalian budaya, ngrengkuh kalian para seniman menika nggih sangat luar biasa. Buktinipun nggih hidangan menika banyu mili mboten wonten kendhatipun lho, Mas Gareng. Pun niki sing keladuk wani kurang duga gur siji. Napa? Yahmene kok wis metu kopi, lah mengko metu apa? Lah kersane piye jenengan niku? Kopi niku pun wancine ngantuk lagi metu kopi. Niki dereng ngantuk pun dikopi, mungkin ngantuk nggih bablas turu. Sing jenenge seniman kudu tanggung jawab. Tegese kudu profesional, aja mung tergantung karo hidangan dan minuman. Ning sampean kudu konsisten, gandeng dipercaya karo Bu Sri sak keluarga, carane piye tetep dengan semangat yang hebat untuk menghibur warga masyarakat. Lho yen kula niku tertib kok, Mas, wong aja meneh kok nyambut gawe lagi budal mawon kula pun gasiki. Niki le, niki napa keperluane bersyukur niki tembus disyukuri, diberkahi. Mula Semarang nu peteng dedet lho, Mas. Nggih. Dugi kutha entuk 7 nu udan deres. Bres. Sik. Kutha napa? Kutha entuk 7. Sing pundi niku? Semarang, Ungaran, kutha entuk 7. Salatiga. Ayo salah telu lah entuk 7 to. Oh iya. Nggih. Wah, lah kok le nganu napa sing kula gumun bareng mlebu kecamatan Sampingan niku kok. Kecamatan apa? Mriki ini kecamatane Samping. Kecamatanipun Sambi. Lah ya Sambilan lak Sampingan to, Mas. Oh iya. Niku kok iso terang gasik, upama teles pun lumrah ning mboten nganti makbres. Saya-saya pun tumuju teng Kedung Kebo mriki. Mriki dusunipun niku ingkang leres Kedung Gudel, Mas Gareng. Alah kok biyen kok Gudel terus, saiki wis gedhe wis dadi Kebo. Wilayah kaya masa Gudel, aku rene biyen Gudel, saiki ya wis Kebo. Iya. Niki tegese le gadah damel keberkahan. Amin. Niki wah jan matur nuwun lho Bu Sri, sampun nimbali kula makaping-kaping niki. Lho kowe iki titenono. Wong wedok ki angger jenenge Sri kuwi pinter memanage apapun rumah tangga maupun ekonomi. Buktine apa, contone endi? Niki Bu Sri bojoku. Lho, bojomu sapa? Sri Wan. Wah, bojoku ki angger ngene iki duit sing nata bojoku. Layak Bu Kesi wingi transfer ya rekeninge ya bojomu Bu Sri Rahayu SE. Kandhane kok, Mas. Aku dadi iki kari nglakoni tok iki. Lah piye to? Lah ning ya ora apa-apa, wong kabeh iki kanggo anak bojo. Ah iya. Dadi kanggo keluarga kaya panjenengane traing Mbah Harjo Semito. Harjo Semito kuwi lak ngrukun ngene iki aku seneng lho, Mas. Dadi bola-bali wis tak jlentrehke. Kalau sebuah keluarga harus tahu arti keluarga. Apakah arti dari keluarga? Keluarga itu terdiri dari beberapa suku kata. Keluarga. Ke itu keadaan apapun baik suka maupun duka harus selalu bersama-sama. Lu ki lupakan egoisme masing-masing. Arahnya harus selalu berpikir positif. Terakhir ga. Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Nggih. Lah. Gandeng iki keluargane Eyang Harjo Semito, mohon dipertanggungjawabkan sisan gawe Harjo Semito per suku kata maknanya bagaimana harus dijabarkan. Har. Har kuwi harapan beliau keluargane bisa rukun. Jo. Jo nganti crah bubrah. Se. Sebisa mungkin sampai akhir hayat keluarga tetap bersatu. Mi. Nganggo mi barang to? Harjo Semito kok mi barang piye? Mi mila anak putu ya miturut nganti saiki ya rukun. Terakhir to. Lho iki tata gelare manggone beda kutha ning tracere tetep kene Harjo Semito. Wah ya elok tenan. Aku ki mbuh aku seneng lho iki beliau nuwun sewu mergo sing tak tepung utawa sing aku ketemu Bu Sri. Beliau itu termasuk orang iki ana kata-kata yang baik. Beliau itu selalu berpikir ke atas untuk memohon. Berpikir ke bawah untuk selalu bersyukur. Berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang sempurna, tapi selalu berpikir untuk menjadi orang yang berguna. Wah iya elok elok. Ora aneh ra mokal wis marambah makaping-kaping jenengan ditimbali karo Bu Sri, wong nyatane pinter kaya ngono Pak Gareng. Aku tak hati-hati kok Mas. Aku ki tak hati-hati. Tak hati-hati mergo aku wis ngerti. Untuk iki, untuk bisa berjalan kita harus berlatih cukup 1 tahun. Tapi kalau untuk menjalani hidup ini butuh waktu bertahun-tahun supaya hidup kita tidak salah jalan. Wah, iya iya, kata mutiara dan bijaksana. Iki ora mutiara iki yo senja utama, terus biru malam. Kuwi kereta api ya, Nyuk. Argo Sindoro. Tegese kata-katamu iki bergas apik penuh nasihat ngono lho. Lah ya kuwi. Iya. Dadi ngono lho Mas, dadi awake dhewe iki hidup harus selalu apa ki belajar. Dadi ora ana kendhat anggone mikir lan sinau. Bener, bener mergo sak larang-larange bondo kuwi ngelmu ya ta. Sak apik-apike tumindak kuwi sinau ngono kae. Heeh. Aku cocok iki, cocok. Heeh. Ini tenan lho iki nggone rowo lho. Iki biyen ki riyen nggih teng mriki nggih Bu Sri. Nggih teng mriki nggih. Wah, marai jarake biyen le nanggap kesuwen dadi aku lali. Ha iya, kudune ditimbali matur nuwun. Tur yo ditata bergas lho Mas Gareng. Sing genah. Duit utawa rejeki sing tak tampa saka Bu Sri iki temonjo tumrap anak-anakku, Mas. Kok iso? Ya tak nggo bayar sekolah terus terang biyen pas kepepet wong-wong kondisine Covid barang kok Mas kowe iki. Nalika Covid jenengan ya prihatin to kowe? Kuwi lho tak critani. Aja sok wong dadi wong sombong. Wis, sebabe aku wis nglakoni dhewe. Kapitunan rugi tur bermasalah uripku. Dadi ceritane aku kuwi lak seorang nun sewu niki mboten jeneng pamer, kula mung crita sak entene mawon. Kula niku PNS. Lah, gandeng PNS jane kuwalik. Kula niku jane seniman nyambi PNS. Mboten PNS nyambi seniman. Dadi seniman nyambi PNS. Gandeng aku nggarenge laris, terus aku ngajokke pensiun dini kurang 5 tahun. Ah wong tanggapanku laris kowe kok. Ben bengi tanggapan terus ya. Ngapain ngono to? Wis delala kok di ACC. 2018 di ACC SK pensiunku teko. Mudun. Mudun lah kok 2019 ndoro corona rawuh. Weh bosok ra kowe. Dadi jagake tanggapan 2,5 tahun meringis ning omah. Wah ternyata wong sombong iki Entuke rugi karo rugi. Mula kae to dawuhe para pinter wong kibir iki bakal kejungkir ngono kae to, Mas Gareng. Bener wis. Lah iya. Wis aku wis, oh ya iki ini teguran Tuhan kepada saya. Ning saurunge Covid teko jenengan lak tanggapane wis laris, tegese tabungane wis pirang-pirang to kuwi. Loh. Kowe iki seniman apa dudu? Seniman. Ah, kowe seniman, aku ya seniman. Padha. Kowe ngerti to pola hidupe seniman ki piye? Lah piye? Entuk saiki entek engko. Kuwi lek awakmu, lek aku ya ora, tetep disimpen ditabung. Ora ya mergo kowe entuk bojo galak kuwi. Ora galak ya tertib bojoku ki. Iso bedakne ora tertib karo galak. Iya ya, paling perbedaane mung tipis. Nyuwun sewu Pakde Gareng. Nun. Modar kowe Nyuwun ayo. sewu Pakde Gareng. Heeh, Nduk. Enten ngeten lho nggih paribasan ngeten. Bojo galak. Bojo galak itu belum tentu untuk menyengsarakan. Namun menjadi bojo galak itu adalah wujud penyelamatan suami. Bener, kuwi bener kuwi. Lho. Kuwi lho nyelametke kowe. Sakniki mang takoni ibu-ibu sak niki sak Boyolali. Lek mboten galak, bojone ya mesti aneh-aneh ra duwe wedi. Wah, ra duwe wedi bebas. Wah, caya konoan kuwi. Wah. Ngapunten Bu Sri, benjing lek wayangan melih bintang tamune ampun Gareng nggih. Iki ngopo Kowe malah ngobongi wong omah kudune lek ngedem-edem Bu Kesi yo, malah dadi provokator kuwi lho. Lah timbangane kok ngamuke nyang aku. Loh, iki ngene lho. Kowe masih tak dus dina ping 1000. Yen pancen cintamu kuwi cinta sejati lan kowe kawahyon jodoh ora bakal pisah. Lho, aku ki ngomong ki nganggo teges. Apa kok aku ngarani kewahyon jodoh? Maknane ora mung kewahyon bojo, mergo bojo karo jodoh beda. Yen bojo, bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Oh iya, apik. Dadi beda ya jodoh karo bojo. Wah, kowe kari milih. Milih piye? Ya kowe pilih jodoh apa bojo? Ya jodoh. Nah, lah mau neng mburi jare bojo. Jodoh, jodoh lah ini jodoh. Mau kowe nah kalau Mas bojoku ngono, ora jodohku kok. Lah aku ora ngerti sing kok jabarne iki jebule apik jodoh. Mau bojo ora jodoh. Piye kuwi? Gandeng niku wau kan keweden kalih kula to Pakde. Dadine saniki malih jodoh. Ya mbiyen bojo, ning saiki jodoh. Mergo usia pernikahanku iku wis 15 tahun. Lah kuwi. Mula aku karo Mas Cahya Kuntadi pengen nulat lekase kekeluargaane keluarga besar Ibu Sri kelawan Bapak Andreas. Muga-muga jodoh sampai maut memisahkan. Amin, luar biasa. Tepuk tangan untuk istri ki luar biasa iki tan. Kuwi dirungokne iki. Pinter kuwi. Lho, mau jare ngitunge ruwet. Kowe iki lambemu ngobong terus to kowe iki? Aku anggere ana kanca rukun sri. Pakde Gareng. Nyuwun sewu. Jenengan tresna kalih kula kalih Mas Cahya Kuntadi to? Piye? Nah, lek jenengan pancen pinter tenan, lek wau ingkang jenengan terjemahkan kan Ibu Sri. Saniki coba jenengan terjemahke asmane bojo kula Cahya Kuntadi. Lek jenengan saged nerjemahke, panjenengan mengke kula caosi napa nggih tali asih saking keluarga besar Bu Sri. Lah niki kanca-kanca pikantuk rokok sedaya, termasuk niki dipun paringi sedaya amplop niki cacahe komplit satu kru 50 orang. Nah niki mengke kula bagi kali kanca-kanca. Matur nuwun Bu Sri, Pak Andreas. Termasuk niki lho, napa jenenge? Oleh-oleh bingkisan. Nah, ayo saiki jenengan terjemahane Cahya Kuntadi lek apik langsung tak bagi neng kene. Apapun saya lakukan demi rokok. Martabate kok kalah karo rokok iki piye kowe iki? Ah, lah wong ki dopingku ki ya rokok ora. Ora ngrokok ya kecut, pipone anyar ora duwe rokok ngopo? Oh, iki sida ra iki? Iki ya dirungokke. Ya sing apik ora. Jenengmu sapa? Lho. Mbak iki arep entuk rokok karo jenenge dalang ora apal ora. Sing tak eling-eling mereke rokok ora jenengmu kok. Cahya Kuntadi. Cah Blitar manggon ning Karanganyar, ya ora? Bener, heeh. Yo. Yo iki dalang sing nyambi dosen, ya ora? Bener. Kuncara asmane dalang sanggit. Ya ora. Ta. Tandange ngedapi-dapi. Di. Dipek kesi. Ya ora. Pinter, pinter, pinter. 100 100 Pak De Gareng. Gur salaman tok. Oh, tenang. Mas Cahyo. Napa? Nyuwun sewu, kula badhe kepareng nyuwun wedal sekedap. Napa? Ngaturaken tali asih tondo tresnanipun Bu Sri sekeluarga kunjuk dumateng sedaya kru, yoga, sinden lan kru teng Jawi. Ah. Nah, niki ngadeg dilut ya, Pak. Lho, entekane rokoke didum. Oh iyalah. Didum ya, Go. Lho, kuwi sing pancen bagiane yoga kok pancen kuwi kok ya. Weh, kowe entuk rokoke mergo aku. Wingi aku nyalek ora mbok pilih. Bojoku loro dhewe ya. Akeh men to, Bu, Bu ngono. Eh, Sik amplope Pak De. Bojomu ki Sindene ya tenang wae, tenang. Bojomu ki aja mbok kei rokok terus, rokoke sak gawekno grobok ngono lho. Kanca-kanca pengrawit, nah, Pak De, sik sik sik. Wah. Iki jane iki bojo dalan padha poletor to ta? Mbok langsung di pasarane war madum sitok-sitok Pak Heru, ora. Sesuk apa saiki? Sesuk ya? Ayo. Lah kowe kadung mudhun ya diserahke, mudhun war ngopo ngene mulane. Wah. Wah. Bojo dalan yen ngitung aja meneh kok duit amplope didilat kok ta. Ben ra kelet. Eh, mundur sik ngitung nang kono koclok iki malah ora. Lho, ki saking gembirane mergo Sekedap, entuk sekedap, tak hitungi bonus. Ning mburi. Wah, wis. Iki pikantuk bonus saking Bu Sri sak keluarga. Niki bikin ngaturaken soalnya Pak Dalang. Ah, Nggih, wong kok kowe padune kowe meri kowe. Meri apa? Oh, kowe iki wong lanang ki pancen cucuk lampahing keluarga. Ning yen bab keuangan tetep kudu wong wedok sing ngatur. Lho, buktine ya ngono kok ya. Ah ora, padune kowe sing kepengin kowe sing ngedum kowe kok. Wong kowe wis dikeki rokok lho. Wis to. Kowe iki lak trimo nyedot to. Lah terus? Nah. Kok nyedot piye iki? Iki kowe. Lah terus? Iki aku. Loh. Sing sampurna mil ki dalange. Awakmu ki apa? Kan remil awakmu. Endi? Rokokmu. Rokokku ora sampurna mil kuwi yen tuku dhewe, gandeng iki dikeki ya sak olone. Lah kuwi kok biar kok rokok kuwi nggo. Apa? Kuwi ya kok rokok. Didol. Lah, Wong diparingi kok ora dirokok. Iya. Wong kurang to kowe. Eh? Kurang apa piye? Mboten, monggo mriku. Nek Engko tenan lho, niki kabejan tumraping seniman yen ditimbali piyayi kados keluarga besaripun Pak Harjo Semito menika. Nggih. Mila seniman niku yen mulya ya ngungkuli raja, Leres. Nek pas rekoso ya sak ngisore kere iki tenan, Mas. Nggih pun, yen ngeten niki suguhane banyu mili, ning angger wis rekoso metune banyu putih tok glegeken. Karo nguyah nguyuh ae. Niki Jenengan tak golekke kanca. Ayo. Sinten? Eh, janjane sing dipatah supaya ngasta ndalang ki ora mung aku tok, ning sejatine iki duet karo Mbak Elisa. Lah, supaya Mbak Elisa matur dhewe karo keluarga besar Eyang Harjo Semito, mula panjenengane ben jumeneng luwih dhisik, Mas Gareng. Nggih. Ku tak tang tak ndang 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 tang. Oke, monggo Mbak Lisa. Yuk. Monggo. Monggo Mbak Elisa, aturan ingkang wonten ing panggung paring ribuan para miyarsa mugi berkah. Allahumma amin. Mbak Elisa datang, penontonnya pada senang. Wayangan Cahyo Kuntadi mugi antuk berkah. Geng dalu, Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu, wilujeng dalu Mas Sange Yulimbo, Pak Cahyo Kuntadi ingkang kula tresnani, Pak De Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji, pepunden kula. Amin, amin. Minul yang jagat raya. Punden jagat raya. Aku kaya global. Nggih. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti lho. Seorang gareng iki ora mung siji lho, saiki teng tlecek kaya tumo ning ndi-ndi ana gareng pletek, gareng pletek, gareng niku kan berarti minul ing jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Kok telu pating tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh Pak De. Oh, ya. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit, ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Nah, Kabisan. niku Kabisan, ilmu. Nah, niku lebih apa ya? Lebih mendalam dan bisa lebih durasinya lebih panjang. Panjang. Nah iki niki wah jan kabejan piyayi mriki niki sowan niki Elisa. Sapa jenengmu? Niku lho sampun katulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI. Oh, sarjana seni mampu pesing. Magister psikologis. Jangan emosi, Pak, jangan emosi. Mas Elisa Orcus. Ora pecus. Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Injih leres. Oh, Orcarus Alaso ki apa nama marga, Dok? Boten. Alaso laso ki anu, Orcarus itu maksudnya ki shining, nur nek cara Jawa. Oh. Cahyo. Ah, iku. Ya, nah sama cahyo. Oh, cahyo. Nah, basa kerene Orcarus. Cahaya. Jane Orcarus karo cahyo iki padha. Plek. Oh. Gitu, sama arti. Heeh. Plek, plek. Sama arti. Ning akhire ra iso plek mergo bojone galak. Nggih. Wah, iki esen ki kowe biyen sekolahe seni, leres Pak De, riyen wonten seni. S isi apa isi STSI? Isi Yogyakarta, jurusan pedalangan. Oh. Nggih, lan kula tapi wis isi ora STSI apa? STSI mbiyen ki Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Nama terus munggah derajate dadi institut. Jare rektormu ki STSI sekolah tanpa sinau iso. Ora ngawur, tetep sinau. Lek sinau malah lebih ganda, lebih akeh. Oh ngono ya. Ning sa. Nggih. Iki kamu betul-betul mencerminkan bahwa seniman sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata dengan adanya seorang seniwati seperti kamu. Kok ngaten? Loh, kejaba pinter, wasis dan mumpuni. Nggih. Loh, wis kowe iki paket komplit, pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Niku sing poin penting. Kene diapusi. Ning merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika Mbak Elisa. Nggih. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung Tresno, nah, Pak. Oke, siap. Nggih, Kadung Tresno sak bawanipun Mbak Lisa. Siap. Kadung Tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto. Oh iya. Nggih. Rina wengi dadi ati tanpa dahar tanpa. Temah lara asmara. Terima kasih. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Siap. Wah, cocok, cocok. Nggih. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke, oke. Oke, lah iya. Monggo Mbak Lisa, yuk. Lambat wis katon tejane yen Awas. Out. Nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar kang mas. Rasa sasa Bacaane selawase jero batinku tansah eman. Wah, Sampun menika Pakde Nggih. Ngaturaken kadung tresna pamundutanipun Pak Sinten menika. Saking kulawarga nggih. Nggih. Kadung tresna. Wah ki multi talenan apa? Talenan sing dinggo rajang-rajang iku Maksudku ki talenan. Serba bisa, serba bisa. Talenta, talenta. Talenta, talenta. Talenta Pakde. Wah, wis. Lah ben ketok serba bisane, Ah. saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah kowe ngopo? Loh, aku nyimpingi nang burine. Wuh. Golek dhek lali sing ngelekne sapa lek ora aku. Oh. Aku mbok iso ya lungguh ning burine. Lah iki intine lak ya supaya rena penggalih Bu Sri Nggih. sakeluarga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso ndalang. Ah Nggih, iya. Ora sak mung- capet-capet, Ora mung apa? sak capet-capet, Apa kuwi? Basa apa? Capet-capet. capet-capet. Oh, capet-capet, kok capet-capet. Kene Mbak, kene Mbak. Ayo. Kono kono kono. Masih ada waktu iki lumayan setengah jam, Mbak. Ayo kene. Wuh. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya. Iki anu sing dikersakne ngono dadi pemain spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Heeh. Jan. Anu tulung anu iki sing dalang Elisa, kowe isah-isah ning mburi ngono. Dinggelmu mlocot ki ora ngono. Lah ku timbangane nganggur ngono lho. Nguyuh aku nguyuh. Nguyuh. Ya Mbak kene Mbak. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Orcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ini Mbak maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Walah. Iso sila ora? Lek ra iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Eling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang kok ya. Aku tak madhep rono kowe tak. Bu Kesi lek arepe pipis monggo lho pipis sik. Ayo. Gak aku ora nyawang. Ngono aku. Nggih. Dadi Kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong Oh, ditarik. Ngapunten nggih Bu Kesi niki nggak bisa nali sendiri saya, jadi harus ditaliin. Oh, ki upama bojo. Iki aku sing ngono lho, Bu, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojomu, lek bojoku ki sabar darono kok piye. Oh, sabar apa bojoku nyawang ngono kuwi wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho mboten tak sawang kok mburi ngono kok ya ngen gulu mburi wah jan. Anu aja kendo, aja kekencengen ya. Sing pas wae, aja kendo, aja kekendonen, aja kekencengen. Kendo ora parain teratap wah jan cengele lek apik. Aja kenceng-kenceng ya. Aja kekencengen, aja kendo-kendo. Nggih. Angine pas ya. Iki cempolone, iya. Ya, Mbak, semene cempolone. Ayo. Oh iya, penak iki nek. Pak, penak ya. Iya. Ya. Nyuwun sewu Pak Cahyo. Ana bata dirubung semut. Cakep. Sesuk esuk Pak Cahyo awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsaku. Semut, rasane manis. Cakep. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Leleh. Ana bata digecek-gecek. Besok Pak Cahyo digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, ayo. Ya gandeng awak dhewe dadi limbuk cangik. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya, Pak. Aku nek kurang kenceng Anu dipaku, Sik, sebentar sayang, sebentar. Ya, Ini sik. Wah, harus dikencengin dikit. Wah, iki pancen Elisa golek perkara kok. Ya kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis. Anu wae nganggo anu apa jenenge? Napa? Miki. Kesi wis. Kesi wis brebes kabeh lho iki. Elisa. Oh, beda cagake beda. Nduk, Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sing ngejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres sendika dawuh. Wis pas, Mbak Elisa, pas. Pon nah niki pas niki. Nah, nek kenceng gini enak. Elisa apa ora iman-iman kowe, Cahyo kuwi wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Purbowaseso manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok. Lah iya no. Ngono. Saiki Gareng diam dulu. Oh, iya, ini limbuk cangik mau ngomong. Oh iya iki. Nduk. Iya, Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya, Mak. Iya. Ketiban sampur jane mono awak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi. Ora dadi ngopo, Mak. Ning saiki awak dhewe nyuli raketang mung sedhela. Penake kepiye? Kaya burung ya. Hah? Ya wis apik terus. Aja gagas penonton. Penonton sok cangkeme elek. Heeh. Seneng kaya ketiban apa Mbak Elisa? Hah? Seneng kaya ketiban apa mau? Ora krungu aku. Kaya ketiban apa sampur? Oh, sampur. Iya. Ketiban sampur. Awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene. Wong lungguhi aku ora apa-apa lho kowe iki. Rasane piye, Nduk? Anget, Mak. Penak apa ora penak bul bantale empuk. Iki penak awak dhewe kepel lah ya, awak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu Gareng karo Cahya Kuntadi. Kingko iso rebutan karo Tatin. Ki dhewe ngongkon Tatin ben maju, soale ket mau ngumbah-ngombe ya, Mak. Iya. Ayo Tin maju Tin, iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa. Apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang. Ora ana lagu kok judule manut. Oh iya, berarti aran apa no? Oh iya. Oh aku ngerti. Lagune nek Madangkara biasane anu panas-panas sikile mlentung. Apa kuwi? Kae lho Medion kae lho. Oh. Apa kae? Panas-panas mlaku. Ah, panas-panas. Sing mlentungi awakmu tak plentungi ora. Panas-panas mlaku, Mak. Ya nyuwun panas-panas mlaku kanca-kanca. Mbak Tatin siap-siap maju ke depan. Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Tati numpak sepur ya, Mak. Iya, Nduk, numpak sepur. Akeh usum mudik iki. Panas, panas, laku. Selamat malam, sugeng dalu, Mbak Tatinku sayang. Sugeng dalu, Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak Cangik ngono Mbak Limbo, wae. Mbak Limbo, Mbak Cangik. Gimana kabare, wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa? Kendaraan. Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Eh? Oh, ngono kuwi. Apa? Anu nah. Eh? Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh, niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Eh? Bojomu nah. Bojoku, eh? Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanya, tak tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu ta? Lah, kula krungune ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki iki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal, Mbak Dalam. Oh iya, Mbak Limbo. syukur. Iki- Jare mobilmu nah. Heh? Jare mobilmu nah. Apa, Pak De? Jare mobilmu. Mobilmu wis lunas. Oh. Oh, saiki bahasa. Pak De yo ngerti ta? Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, knalpote kena banyu. Ya lunas. Oh iya, Ampun, alhamdulillah syukur. menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil nah. Eh? Berarti kowe mau ro bojomu numpak mobil njuk nah. Aku ora Pak De bojoku. terjemahke, Pak De. Napa, Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak, wong sing nyopir bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ki ora ngene? Lho, nek nyopir kan ngene. Lho niki Ngegas, lah kok iki ngene-ngene. Membake sikile ngegas. Lah iki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora, aku padha lanange ki. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya yen aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marake bingung kae lho. Lah ya mulane Aku ki mau ngetes lho, Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? ngetes. Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene iki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Wes. Nek pancen keluarga sedulur ki ora usah dadak krungu komplit ki ngerti dong, Wes. peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah Iki iki apa? iki perangi piya karo geplak ya iki. Lah Kok piye karo geplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Inggih. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi blablabla? Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah wong Pak Dewe langsung kedengeran, langsung paham Eh ngono. kowe Kok Mbak Tatin ngomong ora ngerti? apa kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat kae, obat flu kae, Bu. Kayak bodrek. Bodrek itu. Lah iki Muni Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. Ngono lho. Oh, Nggak bisa denger. Oh, Rodo sudo rungon. Oh, bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek Heeh. dia bodek. Oh, ngono. Ya wis dimaklumi, sing penting awake dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah aku Nek ki- jeneng lho panjenengan kok iso ngerti? Ayo, wi bahasa ngendi jal? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya tetep. Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Heeh. Ngono wong bola-bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih lho Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Heeh. Sempak. Kok kudu sempak, Pak? Pak Dek. Sik kudu ngono kuwi, Pak Dek karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya sempak. Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak Degareng Rocky Cahyo cetho sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan kompak. Kok tak kira Nah. kathok cilik ya lho. Eh? Tak kira kathok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, keluarga Eyang Harjo Semito. Sik sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong iki nonton to. wayang kok sedan kotak kuwi. Iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, aku sekali tepo dadi bintang tamu ngono lho. Oh, engko bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Lara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kesi. Melu Bu Kesi, betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih. Kagem keluarga Bu Sri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lah apa? Kok aku dadi ngebleng sih. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine, rezekine. Rezeki. Terus tansah Rukun. guyub rukun, bagya mulya mboten enten apa Alangan sawiji setunggal napa. menapa ngenten nggih. Nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso. Blek-blek. Tur ya kowe iki ndongake wong ki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya Mbah. Karena- Mbah. Babeh. Lah sapa? Aku meso aku lho Pak De, isih rada meso Aku lho. kepethuk Tatin tuwa men mbah. Lah ketok iki mbiyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis Memang arep muni nek wis ngluntong ngono to. Biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki- almarhum Pak Seno. Weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit dadi sak Komplit. awak iki kabeh wironan. Aku kepethuk Tatin dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang tak menehi piro? Ora ya, ora, tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Ya mulane kok diuni mbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iki kudu duwe putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah ki yen wis duwe putu, sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung duwe putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Ah, kuwi leh wang-wangun. Om. ngono, Piye-piye Om. walaupun lanjut usia. Orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Heeh, dadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku waduh. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya Kudu wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso. Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, kuwi sing Tapi nek marake ra keprak iso. ya jek ngono. ya. Gene ora ana sing ganjel sok menawa nang dalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah yo, Iya, ya. dicoba. Elisa luar biasa apa-apa iso lho Pak. Iso, wis. Dalang iso, Iso. nyanyi iso, Nyinden oke. nyinden iso, Nabuh oke. oke, nyopet ya oke. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ono spesial permintaan lho iki. Napa? Ah, Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyo Kuntadi. Ya ono permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyo Kuntadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kon dadi Loh, apa? Yo. Purba Waseso ki dalang lho, bebas dalang arep kepiye kok. Bendahara. Oh, bendaharane Bu Kesi Bu niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Ah, nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyo Kuntadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun. Kun cengelmu iki ora. Nah, Oh, iya, Sing komplit ngono lho. Cahyo Kuntadi Pak kan. Cahyo Oh, lah, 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 Kuntadi engko aku- dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndongoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasane aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Mau terus? Gandeng sing merintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah kok. Ini tenang aja. Ini cowoknya pasif. Jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Nah, kok nek Mbak Tatin kurang aktif engko tak kritik engko dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot wae wis lunas kok. Oh toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh, jenengan dados Broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin lah. Maksudnya kula linggo napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah menika Purba Waseso penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Menika panjenengan wedok. Nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk-turuk. Kono. Carwing carwa. Pak De Gareng nyiarin dulu ya Pak De. Iya. Nyun para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih, monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahyo Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Ira-iraan. Nggih niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 tok. Rok. Rok. Wah, sabar telo. Ngopo? Kekantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bu Kesi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta. Den Mas. Kepiye suminten? Kula menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, Suminten? Lah kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho, Den Mas. Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindake ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to, Den Mas. Iki ket momok totak totok totak totok iki ning ndi to Sing kenthong sapa to sing kenthong? Asale ana totak totok totak totok. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dilu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku wis to. Aku kadung anget ning kene kok. Wis to, ndah. Ben ngerti carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, rung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane ketoprak. Ya aku seneng lho, kae wis mulai abang lho, Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru kok dhek engko. Masamu. Ayo, ayo. Lah kowe ganggu lek kok ketoprak. Ora wis tak tonton, tak tonton. Tonton iki, tonton tenan iki. Serius, serius. Tutuk. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya kuwi ya. Tin Mas. Piye sing minten? Panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika ora nggih kados ngenten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Oh sik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto kuwi duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan wah kemayune ora. Den Mas, kula ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik. Kok ngacung-ngacung terus to niki iki? Kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Sing dadi mutiaraning uripku kok sik. Sing dadi arep nandi? Ngene wae lho. Jar. Oh, jar. Kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora? Oh sik to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem ana ing tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik pik pik. Piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk Warsiah. Cempluk Warsiah? Heeh. Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge Cempluk Warsiah? Durung. Kae Cempluk Warsiah ya iki. Lah mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyungku biyung. Rene ta biyung. Terus. La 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 ya. Biyung. Apa? Biyung ngene iki lho, aku ki tresna karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kuwi engko nolak, kuwi kok kowe engko ki aja nganti nek Broto kuwi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Wong berat. Kok brot? Berat to? Oh, brot. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki ketoprak ora metu demit. Kok kowe tega? Ora napa tresnane. Sapa jenengmu? Suminten. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlotrak, Mbak. Ketok. Apa kowe ora ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti ingkang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilihku ya mung Cempluk Warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrenggo jroning batinku. Oh ngono to. Pancen. Ngono. Ya. Ya wis. Ora tanggung jawab. Lah wong bener. Jenenge tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyung rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kena kok dadi kanu terus iki. Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyung iki? Panjenengan ana manut karo aku. Mongko biyung iki lak ya ora tanggung jawab. Biyung iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyung. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku ditembungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welasono anakku, Broto. Welas kepiye sing tuk karepake? Ora ketang amung sedina. Dadi bojone aja sedina, 5 menit bae aku trimo. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono to? Oh ya iso kaya ngono. Andum katresnan ngono lho. Andum katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sipate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet. Broto. Brot. Brot. Kamu mau nggak? To. Tampa to to. Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra toponen anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki mboke ngono lho. Aku iki mboke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing Cempluk Warsiah konen rene. Pratane Cempluk Warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo Bu. Iki Oh. ora iso. Oh yen karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, tidak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap, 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 siap. Tintingane 6. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso ndalang mung kowe. Kuwi lek jejeg, kuwi lek jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejeg indasku kok kuwi. Gandane kang sekar gadhung. Tepuk tangan para lenggah. Lawan kembang-kembang menur. Bengi iki dalange akeh men. Arum. Ora usah nganggo iki. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Winarwan ayat-ayatan katikusuma mangambar waraku sing dupa kanggo melun kelon kadi mega lir membo bathara. Piye coba? Wah, Masane luar sing iso biasa. ndalang kok Elisa tok. Sayangku, luar Makane biasa. kok Elisa. Aku malah lagi ngerti sampean iso ndalang apike kaya Iso mengkono. itu diterus kena serpek ayo. Nandani lawang to kowe. Lihat langning kalanggian gelar pandamoncar ayo. Sing marahi sapa kowe? Ayo sangan. Sampean bae kok ya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau. Sakit. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ora mbok kapak-kapake ning omah. Aku ora melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku yo digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku jan-jan sing tukang ngobong. Pinter ndalang. Iya aku percaya, aku ora awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo kowe iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku disayang sik. Wah. Dicium. Yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja. Dicium. Tinimbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Ayo. Sapa? Sapa sijen sing nesu sapa? Kene. Kok jo arep ngono sijen? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Elisa tok sing mbok konok-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Yo. Saya so guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar iki. Bar. Balike separo. Aku bayare penuh e. Bar iki bar. Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjake. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang, kon joget, kon ketoprak, kon usung-usung gamelan ku lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak De ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Hah? Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Nggih, niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh nggih. Apa lagune napa niku? Grajakan. Oke, Grajakan. Nggih. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Nggih, nderek mawon. Oh. Monggo dipun aturaken Grajakan Banyuwangi. Yo, dados. Hei. Ger. biasa nggih. Terima kasih Mbak Lisa, Mbak Tatin, Pak D Gareng. Nggih. Mangke kalajengaken wonten ing Gara-gara. Ya.